Wakot roa itu lan teman-teman ningali sopo ingsun hadil ayat ingkila hadil ayat ingkila ayat wayau te hadil ayat iku kokolo dawe Allah Ta'ala wallahu alladzi la ilaha illahu alimul ghaibi wa syahadah sak terusi wafi hadil ayat lan yuke ing dalem ruci hadil ayat kok padha dobel hadil ayat uta iki la ayat wis gak apa-apa diwaca ngono cuma ngerepoti wal asma lan piro-piro asma-asma mau njirukone kono wakuluha utai sekabiani ail asma iku istiqo kiyatun tentu akan asma-asma ditokno toko ayat iku mau nah dari beberapa asma wafiha laniku yang dalam hadil ayat mau lo no ayatiku asma-asma macam-macam kumpul kabeh no kono ono ismun wahidun uti asmo kang siji ono satu asma yang ada dalam dawe Allah sa ayat mahu wallahu ladzi la ilaha illahu wairus jisrohkin kang ora dentokno mustaq dentokno jadi ditokno toko satu kata-kata senajan susunane gak podo karena mustaq wawa utawi ismun wahidun iku mimpapi ruh sungguh lawangnya ruh khusus arwah terlalu dur pitorikil awfak yang dalam cara-cara ini gaya wifik-wifik gaya raja-raja yang ditulis dari asma-asma walaha lanu ketuwe murabaun utai sak raja segi empat walaha panegadu asma murbaun murine iku ila aku dipanalikane den tulis apa raja skimba ta murba bi miskin wa za parin lawan lengo misik lengo za par lengo wangi wa ma wiridin padha wae lengo banyu mawar di kota mawar nama suatu lengo ma wiridin bukan mawar kembang ya wa yakunu ono alkat alkat gua penulis katib kena katib kena al-katibu nampak ini al-katibu sepong kang nulis so imaniku poso rialat sing nulis cek mandi waya tuan mojo sepong al-katib al-ayat yang ayat ayatnya mau diwojo wallahu la ilaha ilaha ilah waya tuan dikira sepong al-katib ismallah ismaman ing jenengi wong wayat kula nyebuto nek ana ismaane jenenge wong yuri tu kang arep no sapa al-katib jenenge wong sing sampe karep iku sapa sebutno minal muluk sangga raja-raja utawa pegawe-pegawe al-ardi kang bangsa bumi muluk bukan raja tok mulai camat sampai petinggi sampai presiden watakalam azikan al-ati ismu man yuridu minal Allah wata kalama ngomong sopo al-katib al-ladhi ing dungo-dungo al-ati kang bakal teko ngunguri fa'innau yang duru fa'innau sak temennya
man yuridu maya wong sing dikarep ya dulu bakal teko man yuridu sapa sama kok teko kluyur-kluyur do teko tak dungani fa innahu yahduru wa idza lam wa idza aratana likane ngarepno sapa sira ihdara enekakno nekakno nekakno man yuridu bae ya matlum moko maca sa al ismai asmane Gusti man maksude khadam nek no, maksude iku asmane Gusti Allah ya Jabbar ya Jabbar sawon maca isma andemo fadlu al isma adadahu saitungane ismu jumlah piro mau fa'inau saat temene man yuridu man maksud khadam ya yang dulu teko man wawate man yuridu min awalimi Israel songo gelombangnya mulaikat Israel watah taya dilan orang isore kekuasaan man gowo macem-macem nek teko khadam mau matamu ya Jabbar ya Jabbar watah taya di wakudan pak nih wakudan apa itu kuatan watah taya di patang kuatin orang oh, patangnya dia patang kuatin patang kuatin dia patang golongan tahtaya dikuli kok itu nongi saben-saben golongan siji ono suwita sopan suwita barusan toko malaikat malaikat wayak tila nekani nekani sopo balikmu gak mana man yuridu ya malaikat didakir mari wong kang zikir yak dinekani man yuridu hajat yang kebutuhan yang dakir malaikat ngomong buta nopo sampean wahadi utai kira sifat sifatu model sifate sifatu siwate rujik munggah karena wifek kenapa ya wifek isoh wati atia kelawan ono lembaran kang bakal teko wah wifike tulisannya asmane sak pirang-pirang wis gak apa karek niru ya Allahul Malikul Kudus salam lu'muin wahai minu aziz itu asma'ul khusna tetan wis idha arota ono tambah wa idha arota kurang tambah ya wa idha arota nalikane nekakno sok nalikane ngarepno sira iku tulisane salah maneh ya khuduro khatimin hakdo wawu khuduro khatimin tekaning khadam nekakno khadame Jabbar khatimal ismi asmane Allah ya Jabbar soalnya khatam yang paling kereng pada kurung kau melebu aja al-hal wata yang panggungan kang sepi dolek tempat sing sepi waktu lo moco aja al-zikro yang zikir al-qa'im kang natupi bi kelawan al-ismu iku Jabbar wes diwoco ya Jabbar mek dungone diwoco waktu lan jaluk osiro uing khatamu sama sebut jaluk khatamu cek teko Gusti kula nyuwun khadam ya Jabbar mungkin dugi datang kul hiru Bapak saja gak apa-apa. Pak Inal sak temene khadam yang dulu teko khadam wasmu ta arane khadam ku mlakate Roh Bail. Mulahat Roh Bail. Wa zikru ta zikire ismu apa? Dungone bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni saestune kula as'aluka nyuwun kula kaen jenengan. Ya mu'allil ya mu'allil ilal ya mu'allil zat kang mu'allil ilal iku maknane gak jelang ilat itu cara jo
yang rejoni ana sing pas. Netepno pira-pira ilat, ilat alasan. Gusti Allah sing netepno pira-pira ilat. Wa azalial azal. Azal azal. Zaman azal iku zaman gung lewang-lewung durung ana apa-apa lho. Zaman azaline. Zaman azali, zaman azali, zaman segung lewang-lewung. Untuk saya netepno zaman azali, saat turun ono popo. Qoblal azman saat turun ono mongso-mongso azaila kang sirno. Mongso iki turun ono, wis ono zaman azali biyen. Wal amannya angen-angen alfania kang rusak. Opo cah tunggu ke angel ini. Ya Jabbar ya Kudus ya Manu dat wa tema al awal dat kang paling kawitan wal akhiran paling kari ya Gusti Allah. Paling kawitan paling kari. Wal batin kang samar wal paling terang Gusti Allah. Saking terangnya sampai gak katok padha sawan masih sering gak katok blolon. Ya mukawinat takwin udah kang mujudaken pira-pira barang kang maujud. Kainun netepno mujudno. Zat kang mujudaken pira-pira barang sing maujud ya apa sampean kabeh iki. Ya muqaddir waktu kang netepno pira yen netepno waktu. Wal khin lan mongso. Ungkul mugi pindah nyani ing kula. Gusti ora sampean pindah. Pendadal pakhar sangga ikhlas segoro. Alati kang bangsa zat jenengan. Alfani kang bakal rusak. Wal khalifah Alfania wal kholi kota Alfania lan makhluk kang bakal rusak ya sampean kabeh iki wahmin mugi nggawa jenengan ruhi ing ruh kula mamalae kata satane malaikat jenengan alkirum kang mulya-mulya almukarrabin kang parek-parek marang Allah alakhir kang bagus-bagus mangkulo iki mindah jenengan tobi ing kula minti bain basyariah songko wateking bongso menungso ya azali al azal zat kang ora ono kawitaning ya azali ku gak ono kawitane gak ono kawitan Gusti Allah sing gak ono kawitane ya mufni zat kang rusak al haq kang rusak makhluk wadaul dan kekuasaan-kekuasaan daulat-daulat ya manudat wa taiman fi mulki dalam keratonnya man ya Gusti Allah Jabbar utai makso gak kena dibantah namanya Jabbar la ilaha illa anta al-wahid kang siji al-kohar kang makso al-aziz kang mulio al-jabbar as'al nyuwun kulo kain jenengan Gusti antamu damu kiparing jenengan di ing kulo kulo sawan paringi Gusti di awal di mahadal isem kelan piro-piro alame kila asmo tadi alam iku lap ya podo karo gelombang begitu lapis-lapis-lapis ono makhluki dewi-dewi senajan kaya-kaya kumpulane podo dunyone dia karo supaya meksa sapa awalim iki dateng kula kula mung kabeh sakabeh kang untang-untang jabarin ya Allah ya Allah ya Allah ya Jabbar aji mugi nyembadani jenengan ayo malaikat eling le malaikat rojfaya il wa tamakkal mugi pasrah jenengan bikada wa kada sebut napa kebutuhane sampean bi haqi ismi klan haqi asmane Allah al Jabbar makro al mojo sa al ayat adur mau problema ngono ta iku sak durunge barang turu tukang ngarepno sira ngantuk ya wis ler ngaji ngantuk itu mermet mau maslun bismi taala wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.